Godhog lontong nyambi jangan gawe pesenan. Halo Cah, balik meneh ning konten masake Mbak Titin ya. Iya ya Cah, lagi sempet gawe video masak-masak meneh. Dina iki jawane aku untuk pesenan lontong 81 karo sego jagung paket komplit 2 kilo. Nek sego jagung karo oseng-osenge sing gawekne mbokku, lah nek jangane sing gawekno aku. Soale mbokku lek masak karo jangan sekalian. Kan ora sago Cah, soale wong tuwa nagane wis ora rasa. Dadi nek gawe jangane ya tak atasi aku. Dina iki engko ape tak jangakno tewel Cah, karo tak campuri woh lamtoro enom. Piye masuk apa ora Cah? Jangan iki engko nggo gawe lawuhan sego jagung. Iki requestane sing pesen jangane, dadine ya tak turuti ae wong duwe kok emoh ya. Ngene iki ra ya tunggale rejeki, sithik akeh tetep disyukuri ya Cah. Pancen iki engko lodhe ape dinggo lawuhan sego jagung, wayah iki nggo sugatan kabumi, dadi lek ngirisi ya gak terlalu gede-gede Cah. Bar tak irisi kabeh iki tewelku, langsung tak jegurno ae ning godhogan banyu. Iki mau wis ngumupno banyu Cah, tak godhog tak tutupi sik ben sampe medhok. Sambil ngenteni medhok nyambi ngirisi lombok. Engko jangan tak delok iki tewelku wis medhok, langsung tak buka tak entas ae. Ganti nak bar dientas iki nggo ngentepno ompreng. Gawe jangan oseng-oseng lombok bawang brambange, aja lali terus dimbui santen. Diudek-udek dhisik bar ngono irisan tewele sing wis godhogan mang dijegurno. Irisan woh lamtorone ya dijegurno pisan Cah, diudek sampai rata, aja lali dibumboni. Koretono bumbune Cah nggo hemat. Bariku langsung ae tambahi santen disesuaikno karo pesenane Cah. Kayak terus dibumboni, kayak uyah, kayak gula, kayak micin, tambah roiko. Nek wis nyemplung kabeh terus langsung diudek-udek, dienteni sampai umup Cah. Alah malah kari iki traseke. Tak cemplungno pisan Cah. Ancen jangan kuwi kita sambi karo nggodhog lontong dadi yo riwa-riwi. Lah jangan kuwi wis mateng. Langsung tak entas jangane. Bariku genting ngengkir lontong pisan, soalnya lontongnya ya wis mateng iki Cah. Aku nek nggodhog lontong niki suwene ana 3 jam, lek ku nggodhog ning pawon genine murup terus ben supaya awet ora cepet mambu. Lah nek kowe piye Cah nek caramu nggodhog lontong? Lontongku wis mateng, iki wis rada adem, lanjut iki tak rapikno pucuk-pucuke karo njupuki bitinge. Nek bar dientas ngene iki, sebenarnya lontong kudune didekno dhisik ya Cah ben banyune notos. Lah iki wis bar ae leh ku noto ape tak aterno ning nggone sing pesen. Lanjut iki ngadahi jangane sing pesenane wong mang. Jangan sak wadah ngene iki engko tak del rego 20.000 Cah. Lah iki pesenane wis komplit kabeh, ana lontong, sego jagung, lan lawu wis lengkap kabeh, siap tak terno ning nggone sing pesen.